Sang Hyang Pamusik Ati. Panglimbang 5 menit dina Selasa wagi tanggal 17 Mei taun 2020. Kapetik saka Injil Yohanes bab 16 ayat 5 tekan ayat 11. Dek wingi awake dhewe wis ngrembug bab Sang Hyang Roh Sayekti, Hyang Roh Suci kang asale saka Hyang Rama, kang nyadarake para pendherek dalem Gusti Yesus menawa Gusti Yesus mono asale saka Hyang Rama, sarta kang ngendikake kawulangake dening Gusti Yesus nyata selaras karo karsa dalem Gusti. Sawise paham menawa Gusti Yesus asale saka Allah Hyang Rama sarta kang kawulangake bener lan nyata, para pendherek dalem Gusti kajurung aweh seksi kanggo pepadha. Dina iki aku isih kepengin nerusake panglimbang bab karya dalem Hyang Roh Suci. Kaya kang ngendikake Gusti ing waosan dina iki, Hyang Roh Suci rawuh ing atine para pendherek dalem Gusti mligine sarta umat manungsa sumrambahi kanthi nimbulake rasa trenyuh lan dosa. Lan yen mengko Sang Panglipur rawuh, piyambake bakal ngiyakenake donya mring dosa, kasunyatan lan pangadilan. Dosa yaiku merga anggone ora ngandel marang aku. Trenyuh awit manungsa kasadarake menawa ora samestine wong ora dosa kaya Gusti Yesus kudu ngalami panandhang kang ora sakbaene lan ora samestine enggo nemahi pati sinalib. Sadar mring dosa wit padha kasadarake menawa Gusti Yesus nandhang sangsara awit saka dosane manungsa. Luwih-luwih dosa marga nampik sih kabecikan Sang Juru Slameting jagat. Rikala dosa ora katebus, manungsa bakal tumuju menyang kasangsaran langgeng. Rikala tumindak dosa ora kapunggel kanthi peling lan piwulang becik, manungsa bakal terus-terusan sangsara enggo sak anak turun. Saka kono tuwa pamartobat kanthi kupiya nampa Gusti Yesus minangka Sang Juru Slamet sarta dandan-dandan diri urip selaras karo dalan kang katedahake panjenengane. Ancas tujuane kejaba kanggo munggel laku Duraka lan Durjana, ananging uga kanggo nggayuh kamulyan langgeng kaya kang kagarisake dening Allah Maha Asih. Para tresna pelem kinasih, apa nate panjenengan kagungan pengalaman rumangsa kausikake rikala tumindak ora prayoga, umpamane wae mbuang uwuh ana kali? Ana rasa ora kepenak, ati iki dadi deg-degan, mengko gek ngene, mengko gek ngono. Kuwi satemene karya dalem Hyang Roh Suci. Hyang Roh Suci kang lenggah ing telenging ati manungsa jroning eninging ati makarya ndandani uriping manungsa. Jroning eninging ati manungsa panjenengane ngresiki atine manungsa saka reget sukering dosa. Mula usi ing ati ora prayoga kaajarake, ananging perlu katindak lanjuti nganggo dandan diri. Asrah diri mring momongane Hyang Roh Suci kawiwiti kanthi percaya menawa panjenengane menawa pancen ana kang kajibah nuntun kita tumuju kaslametan langgeng. Suwawi sami mujuk kunjung asma dalam Hyang Rama so Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus kawula munjuk sembah nuwun awit kekeran Hyang Roh Suci ingkang kajibah momong lan ngosikaken manah kawula amrih tetep lumampah ing margining kautaman dalem. Mugi linurna Hyang Rama Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci kados mula buka sakmenika sarta salami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalam Hyang Rama so Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.